jarene ana menungsa sing gawa sorban mayang rasul ya. Melung sayembara. Nganti dina saiki insun durung oleh sing wujuding sorban mayang rasul. Ana menungsa sing gawa sorban mayang rasul direbut dirampok. Top. Kakang Mas Karno Mandrat. Apa dene sliramu Ratu Slawi Negara? Nggih, tahu. Ya diceritakaken ratune Slawi ya. Nggih. Goleke mung telu mergane kedeboke sesek. Nggih. Angger golek Slawi kumpulan ngene kabeh, dalange ora bisa ngomong. Telu be keder, apa meneng Slawi. Ya. Pokoke diceritakna Slawi lah. Leres. Goleke anyar-anyar. Mas Bowo anyar-anyar iki. Anyar-anyar iki regane 2 juta, guys. 1 juta setengah. Ya, 1.400.000. Lupit karo selendeng 50.000. Ya mergane bekas tenger kuburan. Wonten dawuh menapa Kakang Mas? Aku krungu jarene ana menungsa saka pertapan Sumenep santrine Syekh Iman Cahya. Wis oleh wujuding sorban mayang rasul. Kamangka wujuding sorban mayang rasul kowe mau sayembara sing dianakake kelawan sinuwun Prabu Ibnu Kesuma Adipaten Praliman. Lamun ana menungsa sing bisa nggawa sorban mayang rasul lan bisa ngrampungi penyakit pagebluk bakal didadekake ratu atau raja gawe ayem tentreming negara Praliman. Salajengipun dos pundi Kakang Mas? Yen ana menungsa sing jenenge Samsudin konen sorban mayang rasul. Menawi sorban mayang rasul dipun jaluk mboten angsal direbut rudha paripeksa. Sane dung sidan. Pisan palawarta pindho pangampura ping telu pengadilan. Rudha paripeksa yen ora oli Samsudin dipateni sorban direbut setoraken ning negara atawa kadipaten Praliman pun Kakang Kang bakal dadi raja ya. Inggih ngesaken dawuh Kang Mas. Oh,
Kang. Iya, Kang. Ana wong gege-gege teng. Ora mung gege tok pakeane be mombyor, Kang. Merlup. Ayong dudu wong Jatilaba ke. Wis wong Jatilaba ta wong sederhana-sederhana. Iya. Sugia sundul langit ya ora pada pamer. Ora kaya golek kae kaduran pakeane anyar. Kaya mesti pejabat sing wingkas nyelek tapi dadi, Kang. Terus dongpan nyalon ta nggo lumah kecehan. Nggo lumah ditekani, jaluk dukungan barang wis dadi ya HP-ne dipateni. Dalan bodol bae kaya kaya kayong lah Margasari, Margasari kayong ampun. Sing pasar jok meneh kong jeglongan pan 5 kilo dewek. Kayong idunge caleke, dunge nggo tuku aspal, nggo tuku sandal apa ya? Ngolah jangan-jangan gua tuku semen gua ngurus men. Oh jangan-jangan gua tuku watu gua tuku sepatu. Oh jangan-jangan gua tuku pasir gua plesir. Oh jangan-jangan gua tuku sabuk malah gondel. Gua tuku sabuk maksudnya. Takoni Kang, kenapa ngadang nyong harus sampean? Takoni adeng. Ya umumnya wong ketemu kudune kenalan. Siapa ngerti kayak pakai nanyar kayak mesti raja-raja kayak mesti kayak. Gewong loro menungsa apa kewan? Perimenteng. Tak sawan tak rungokaken lamun kewan tapi bisa omong-omongan. Nanging lamun menungsa rai ini kayak codot. Perimenteng. Tenang baik kak. Corna baik. Aksin ilam man asyaha alaika pokoke. Digawe ala malah saya apik, gawe apik karo wong sing gawe ala. Kaya ngomong muni kaya codot, memang nyong harus sampean kaya codot, Kang. Be apik codote. Ngakuwi lah. Ora usah glendang-glendang ke sineng mburi raine kaya cempek sapa kon? Takon karo konteng. Maju teng. Ya maju ya. Sapa kon? Bowo sing. Sing nanggap gasaki bae. Sing nyoman gasaki sapa maning suka sing ngandap Mas Bowo wonge bombongan. Gasaki tapi gawe bombonge wong insyaallah ibadah. Amin Allahumma. Amin. Ya ku. Sing bener aranmu sapa? Kliwon. KTP-ne pon, kadang wage. Edan wong siji arane akeh. Ya iya ben sing nagih utang keder. Kenapa? Ayo. Sapa sing watuk? Sing bener sapa jenengmu? Preman Jatilaba ya. Insinyur Muhammad Doktor tukang nyolong. Selenteng. Jenengmu selendang sing nang mburi kiye ya kiye tukang songgol siapa pembantune nyong eh cara ya us sing bener tenang kamu tenang lebih baik merendah yo aja ngrendah nemen sampean siapa kenal lah ke ratu saka ngatas angin aranku Prabu Karna Mandrat. Oh, kon tukang kayu. Nalah raja aku. Ya raja kan ngomong aja seru-seru aja kadaran raja gemburan kadaran sone penak apa? Kon wong melarat. Iya nyong wong melarat gendung pejaratan BPKH ora oli ngomong apa? Jejelit lebong to oli. Sampun kedangon Kang Mas niku menungsa sembrana orang ngerti kula kali jenengan niku sinten. Kon orang ngerti sapa sing ngarepanmu? Nyong beli ngerti tapi kok dong bubar yang kumpul bareng nang kotak kok brimen aja kadang golek anyar sampean ya iya Kang ngati-hati dong tenang Kang aja kalah gras senggarin dong apa ya sampean tak dong kena muka-muka kon jembar kuburannya ah setan pokok saya khawatir-khawatir pokoknya ngerperang gelut sampean kalah ya. Nyong kalah kon nyong belayu
Niki nung sewu nggih, wong sampean ya pakane apik nemen to dijare muni raja arane Karna Mandrat keneng Burdi Mahayu Jendra nyong pantakon ngadang lakune aa karo ee pimen. Apa bener ke sing jago ngarepanku santri saka Sumenep santrine Syekh Iman Cahya? Bener apa ora? Betul. Kalau betul lu mau apa? Ini bahasa Indonesia. Indonesia kan. Gue emang gue pikirin. Teneng aja, teneng. Jakarta. Lu enggak tahu gue baru pulang dari Jakarta 3 dine. Bener nyong santri saka Sumenep. Apa bener? Kae sing nang mburi pakane putih sing arane Kaki Samsudin. Imen Kang. Kon Samsudin. Sika, lho kon Samsudin pakane batik. Putih sampean. Kae sing arane Samsudin. Kon apane? Supire. Supire kae. Terus sawise sampean ketemu karo kakang nyong arane Kaki Samsudin ya lupit ya Mas Kaji Dulamit pan primen pan tempah apa penanggap wayang santri apa penanggap sintren. bukan pan campur sari jadi nyong siap kok pan orkesan siap pan sintrenan siap nyong ora pan tempah terus pan jaluk sing arane sorban mayang rasul pan jaluk sorban ya. Terus ya pan dijawab pilih. Jawab apa panane? Menan, menan. Sampeyan ora wedi? Ora. Dong nyong wedi primen. Primen dong ngoci. Tawa malah wedi. Oh, sampeyan pan jaluk sorban. Endi sorbane? Ki dudu sorban sembarang. Sorban mayang Rasul sing ana tulisane Muhammad, Muhammad. Tak jaluk, ora usah jaluk keneng pasar Magrasari akeh nemen. Ngapain raja kok ngerampok raja model? Raja kok ngemis raja model? Raja kok nyolong raja model? Orang ngerti kondange Prabu Karna Mandrat. Kowe tambuh Karna Mandrat, Bu Karna tambel ban nyong ora ngerti. Wong sampean jare raja pan jaluk sorban. Si primen sampean. Ki raja wong sakti Mahabharata nyong beli ngerti wong nyong becak siji bebane gembes kabeh. Ora ngerti kekuatan, ora ngerti kondange Prabu Karna Mandrat. Ora tau maca koran sapa Karna Mandrat. Puru-puru maca koran, sekolah be ora lulus, gurune meteng tak metengi nyong. Maca koran. Ora tau nonton TV, TV-ne nyong kenang sambel bledek, pamrihan. Wong omongane seru sombong nemen. Ora ngerti nyong wis kaji ping 5. Ya pisan beji ping 3 berarti ji. Ping 5-ne. Tentenan wae ngantrine 12 taun, 16 taun wae kaji ping 5 menungsa model. Niate apik kang regragas enun sewu. Sampai ping 5 wah numpak motor mabur tanggane pada ngelih menungsa model deng hati-hati deng tenang kan donga donga apa sabisane oke bismillah sabisane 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 saiki pan primen tak rebut sorbane terus tak soanaken nggo nambani pakebluk terus nyong sing dadi ratu terus nyong terus kon terus ora terus tet terus untuk kang parkir apa ya ditimbali kaya kowe kang men keder keder terus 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 iya ngomongnya gelagepan no ya. Ora dipasrahkan pisan palawarta pindho pangampura ping telu terakhir pengadilan ping papate wa apa gede kena ning pegadean no. Cekelan sabuk milang tatu rawe rawe lantas malang malang putung enteng beras
ngambung gemblung enteng beras wonge gemblung rawe rantas malang malang putung terus enteng beras gemblung urang ajar kon wani karo Karno Mandrat sing wedine apa pecandasmu ora mesti si bisa ora mesti dong ya wong gelut teng golek be kok gikir si bisa nek lah menang kalang tergantung dalange anger agun menang mulu lu lu kelenger ngatang-ngatang ayo enak temen mati diling aku mati diling aku mati tergantung kiye dalange kenapa kon kenapa kon aja perak-perak cangkeme mau mulai jengkol heran kan bimen sih menyong kas mangan pete mau mulai jengkol ya perangnya kapan sabar gen perangnya kapan perangnya kapan ke bubar subuh berapa apa kok jam rolas bubar terserah nyong kan bubar jam papatnya terserah nyong apa kon menek kita jine aja apa kon sinden pan melu-melu sinden pan melu-melu kia sindennya pan melu-melu kia tumpaknya sisem dulu wis kon omonganmu ngabangaken kuping sing dihadapi siapa nyong wis mambu ciu kaya orang mikirin siapa-siapa apa pet apa nang dapur ya pet panggang ayam wadah tas jeruk wadah kardus paling apa kulkasnya nyong teng orang masih jerone kulkas beneran mas bowo kaya mikir nyong jagung karena buah kaya temen mulanya nyong sing ngomong tak niati nyong miki mampir nang Mas Trio jaluk kardus pan gua apa? Gua nyolong buah Mas Bobo tuh main gua eh Ratu Slamet Negara kepong lombong pinaya mangap kecekelen wong loro ayo masuk ayo hati-hati kan iya kan meledos dadamu ini menteng ini kemburan aku sama nanteng pecandasmu aku malah sama ini menteng ini lawan loh siman yang berimen ini dilawan loh karena harus petendengan blongok yang cara wong wadon rumah tangga anyar harus ngatang-ngatang kayak gitu lalangnya blongok padahal iki mene Kang, kene Mas, kene Mas ku blong, blong wong lanang model. Anak. Yes, pokoke anak lah. Awas kon. Pecah dasmu. Jawab po. Nyong jawab primen. Pecet gijile. Halsap. Hop. Ayo geteng. Perang aja kakek ngomong wis tak candak tangan ya jangan ngomong bet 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 lo goleknya botol primen botol tuku maning oh primen sampean sih berarti ke primen junjung set terus banting banting aja seru-seru makan botol bet nah tangan kiwane maju onong set tantam aduh tani maju kunyuk tidak senyok setan ngarep kon minggir to lio yang sinarane ngantem nganti hati nyong ancang-ancang ngonong nyong ancang-ancang bateren aus hup ngati-hati ngati-hati ndas sapa setan mundur mari mundur mundur maning ah pokoke kena kok asem sih jatah makan tuan kok shut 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 ayo gedang bisa cekakan cangkem kayak shut pun tantam yo kon ngepong pus aduh
dan hebat temen. Kayak kue. Apa lo? Aduh. 1-0. Edan 1-0. Tenang Kang. Kuntulan tokna. Shut. Shut. Dudunas titik. Hup. Tantem kulung atine. Aduh. Motar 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 mo motar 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 mo pring pring bongkotan pring pring bongkotan sinden turu miring ora katokan motar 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 mo motar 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 mo pati keris totol totol hawane atis cekelan. Yang rame ya teng, yang tanggapan murah rame. Sekarang pengikir larang, larang nemen, wong paling sing nabu wong loro telur, sindane telur tok bisa 10 juta. Ki 10 juta temenan, ini orang ikhlas ya mas bu, wong pan secara haji pan munggah haji si gulu kalu kulan guang duit ngundang nyong. Ini malah mau neneng kor balik haji pan dundang maning. Pentolan ya, pansyukuran maning ya. Pansyukuran. Ora sih, sampean dendang mene gon adang. Mau kan gondalang. Shit. Ngate kok jenjagong bae oh. Loro keringat. Siap. Shit. Kenyong brimen. Angger dantem ingat. Oke. Shit. Ki ngantemen ngendi to, Li? Ya tergantung dalange oh. Ngomong bae sampean jejeli terpong to, Li. Ya panang janji, perang janji. Ngeribet wis kok. Shit. Shit. Push. Ayo kowe. Hebat Kang. Iya. Shit. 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 Push. Nah, iki jatahe nyong. Ciat. Kena wong apa ora kowe? Aman. Pimen selendung kare ngantem pendung temenan bablasan malah. Sangin semangat kok ya. Tenang. Sangat kuwi tendangan jetli kok. Udan. Grimis. Wah, tau ge udane aja mandeg. Ayo ayo maju. Golek ndase kaya waklohan. Wis kaya keuntune mrongos budile bodong. Nyek moyo en oen. Eni mak nyu on. Iman, eni mak nyu. Miling ndah, nyek momplot ndah, ngemplek kon. Ngomongnya beli jelas perang. Shit. Wei ora kena wei, yen beli kena ya. Kon tangane cendhek kan gelut kon. Ngantem mang masa kena beli yo. Ngetok napa kon? Yes, jurus. Cilit. Cilit cilit. Shit. Shit. Plintir tangane siap. Shit. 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 Panting dia kon. Kelenger tendang. Eh, darani tenan. Selenteng dilawan. Cek cacat. Pendang. Wah, ana wong nonton. Untung ora kena sing nonton. Berkah, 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 turun rahmat, berkah, berkah. Amin Allahumma. Thank you.
ngaji. Ya umbele metu. Ha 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 ha. Haji. Ya umbele telek mari. Ha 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 ha. Haji. Ya. Ajar kon santri saka Sumenep sing arane Samsudin ya Lupit Mas Haji Dul Hamid. Tak sawang pirang-pirang ratu bubar maut. Iki ayo ana pusaka kok keris piandel. Samsudin brodol ususmu kon Samsudin. Salon, salon, apa salone? Kalem, kalem, kalem. Dalange satu orang kudanan. Orang, orang. Hut, hut, edan, keris kura mempan. Hut, kue kerismu kue orang gono suki menungsa. Dua keris kue gue cekelan baik, gue dokon ing omah. Orang gue nuncepi wetenge menungsa. Kurang ajar. Dan keris ku ambrol. Allahu Akbar. Ajar kon tak sawang adiku perang lawan kon ngetokaken pusaka wujuding keris nanging keris sembok idoni banjur keris ambrol dudu menungso kon orang ajar amuk suro meroto ayo meroto kon ayo ayo nono iki ratu sangat ngatas angin ketiban tangan pecah kon sampean tangan kowe nggo nyambet gawe orang nggo ngamplengi menungsa. Kowe sampean plak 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 tangane ngejengker kon pate pate wan. Ayo. Niki tangane kula kenang apa? Balalane kon tangan nggo nyambet gawe nggo ngantemi menungsa ya kaya. Kebisane adine kon nuncep. Nah keris ora mempan mergane keris kowe ora kena nggo mbrodol nang usus. Keriske nggo duwe-duwe. Ora nggo perbuatan wong sing ora salah kaya nyong. Dinanya ora salah. Tunggale kaya kon plak-plek tangan ngantemi wong. Nyong saleh apa? Ya tanganku kena ngapa? Tanganku ora bisa obah, Kyai ne. Tanganku ora bisa obah. Pengin mari.
Nggih pengin mari kiai nek. Janji kowe tangan go nyambet gawe aja go ngantemi wong. Nggih kula janji mboten badhe ngantemi wong malih. Mari. Menungso tak sawang ratu pat blikur bubar mawut ketrajang dening Kaki Samsudin. Hei Samsudin, kowe bisa ngalahke kadang-kadangku durung marem raosane atiku yung durung bisa modeng-modeng balungmu ngokop ketimu iki Prabu Karna mantap ayo nono amuk suruh merata jaya merata dong pejaratan wani karo Prabu karo Mandrat. Kena-kena wae kowe bisa ngalahke ratu sing pablikur nanging durung mesti kowe bisa ngasorake Prabu karo Mandrat pimpinane ratu Slamet Negara. Kowe wani karo Prabu karo Mandrat kowe? Mangke rumiyin nggih. Wonten rembuk dirembuk, wonten urus diurus. Ora urus. Wis nyata karo anggane konangan Prabu karo Mandrat ketiban tanganku pecandhasmu ora ketik setu wong dugeng amuk suro mrata jaya mrata iki satriya wong ratus tan tedhak tapak palune ngapande sisane garendo wong sekti mahaboro hus langit kuwi ana langit maning kowe wani karo Prabu karo Mandrat urung ngerti kondange Prabu karo Mandrat Ratu Sugih Sugih Pondo Sugih Bandung Sugih Pondo tegese Sugih Dunya Sugih Pandu tegese Sugih Sedulur ayo tanding ana Prabu Karna mal ketiban tangan kowe sampean gembar-gembor aja kadran cangkeme sampean kowe mandi kowe sampean gembar-gembor bukan cangkeme bisu sampean <tuh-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 tuh